Aku mau rabi karo kowe ra sudi wae ra doyan karo aku ya ngono duwe bojo kaya awakmu tak tugel buntutmu tak uncal-uncalne sing sudi rabi ambek kowe iki apa he umpama aku rabi karo kowe tak tono tirangmu ben nyepor ora sudi meteng anakmu tak projone tak guane kali tak itu aku duwe bojo kaya kowe akhire meteng anakmu tak mengke mercon bakulan soto pikulan ge sarapan isu-isu. Bakulan apa? Soto pikulan. Lah wi ning cangkem ora remuk. Lah pikulan mbok soto lho. Wong daging akeh. Bakul soto sing dipikul kae lho. Oh, bakule lempok. Setruk kira-kira bakule. Setruk. Asam urat paling bakule kita. Iya ta? Bakul soto sing dicrot-croti kecap. Lah iku lak raine dirubung semut. Iya tadi angel iki bocah. Wah ngerem to omong karo cah. Bakul soto sing diiris-iris lho. Lah, iki mutilasi wi Sing dikeceni jero. perih ndahne yo. Perih. Bakul soto sing ning jero kuali kowe roh ora? Lah lak mbledos bakule mbeduduk. Wangel momon karo cah sitok iki. Kowe roh bakul soto apa ora? Soto apa sih? Soto pikulan roh ora? Ya jelas seru ta. Wis ngono kuwi pokoke ceritane wis. Timbangane rantek-entek ngono kuwi lah aku bakulan isuk-isuk ngono. Ngono dipamer. Bebek 5 dikali 2 berapa? Bebek 5 dikali 2 berarti ya 10. Salah. Iya Pak 10. Salah. Lah piro? Masih 3. Lah kok iso? Yang 2 kan dikali. Wow, termasuk lepen. Jangkrik tenan kowe iki jamong. Apa meneh udan-udan kuwi sing paling disenengi karo manten anyar. Masuk Pak. Pokoke manten anyar kok ngantek awan gak udan mesti bengi diudani lho. Maksudnya ngene lho Pak. Maksud- Konotasimu ki aja sok ngomong ngono. Kuwi mriyek negatif. Sing negatif iki utekmu lho. Lah kowe ngomong dingonokne priyo? Diudani iki maksudnya jawah lho, jawah. Jawah, kuwi jawah iki apa lho kowe karo. Lho saking lah dokter umum ini karo dokter kewan pinter ndi? Ya pinter dokter umum. Ra iso. Lah kok iso? Pinter dokter kewan. Dokter hewan pintere ning ndi? Alah dokter umum arep mriksa pasiene dadak ditekoki. Anu nuwun sewu Mbak, sakite napa anu Sing dikeluhkan sing dadi keluhan apa? Mesti Udah ditekoki berapa sik. hari sakitnya? Tekoki sik ta? Heeh. Dokter kewan ra tau nekoki karo kewane. Sakitnya apa? Mas sapi. Mas kebo anu yang dikeluhkan apa? Gak tahu tekok. Ini nek besok dokter kowe mesti tekon. Lah kok iso? Lah padha kewane. Ngawur. Gak enak. Aku Gak mesti piye to, Bos? Kewan sing paling ngeyel dhewe iki eneng. Napa? Ketek. Lah kok iso kethek lho kok ngeyel kondi? Lekas ngeyel Mas Yudo. Nggih ngeyel aduh Cil ya ampun. Aku lagi ero lah aku nek pirang-pirang dino bae awur kethekne gak ero. Ya ampun Percil. Lha iki piye to, Jan? Buntutmu apa wis mbok ketokno piye? Tak pindah mengarep tapi bundel. Maksudnya kok kethek lho sampean ngomong Lho cek ngeyel neh ya ampun. Kok cek ngeyel neh to iki kok Oh, alah ngelokne kethekne to ceritane iki. Jangkrik tenan aku ora wong ae. Awe bedaan apa? Anu Bos, jenengan semrap kewan-kewan apa, Bos? Kewan apa karean? Ya ora roh apa ora. Roh umpamane. Tahu ning kebun binatang ini nate. Ya nate no. Jerapah nih ya roh. Roh dhuwur nika. Loh, iya paham jerapah barang dia. Iya, iya. Harimau jenengan semrap. Ngerti ya. Harimau. Terus kewan niku sing biasa nyuburne tanah niku napa, Bos? Nyuburne. Heeh, sing iso nyuburne tanah niku kewan apa? Kewan apa? Aku tak bedheki sithik kowe mesti gak iso. Pak Eko tak bedheki ya mesti gak iso. Lah kok iso, Apa? Pak? Kewan sak donya ki sing gedhe dhewe apa? Gajah gendak. Alah keminter. Keminter Pak Eko siswi. Gajah. Kewan sak donya sing gedhe dhewe apa, Cil? Gajah meteng. Salah metenge karo pakmu. Nah, aku ora bedhe. Tapi salah. Apa Pak Eko? Jerapah. Kewan ning donya sing paling gedhe dhewe sak donya. Jerapah. Jerapah. Salah. Sapa, Pak? Katok. Katok. Kewan ning donya iki kabeh gedhe dhewe. Sampeyan apa ta sing gedhekne? Kewan kabeh sak donya gedhe dhewe, Dik. Apa tau mbok sudati mbok sebul gedhe dhewe ngono. Maksudnya ki sing gedhe dhewe ki sing gedhe. Sing ngomong sapa? Ya ampun cah goblok kowe iki. Bebek 5 dikali 2 berapa? Bebek 5 dikali 2 berarti ya 10. Salah. Iya Pak 10. Salah. Lah piro? Masih 3. Lah kok iso? Yang 2 kan dikali. Wow, termasuk lepen. Jangkrik tenan kowe iki jamong. Mbak, rusakan aku ndang
Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe Ora masalah. ngedupak poron. Ora apa-apa anggar dupak yang nganggo lambe. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Duwe bojo lemu ki penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlunuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang ya sedep, tapi ya kuwi nek kentepan pentil sisih ngono e megap-megap. Mbak, nyapa ta wong wedok ya nguyuhe ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Ya apa wong lanang lek pipis dicekeli. Padahal enek selange kan. Ya ben ra ucul makane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli. Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho makane teko. Wong iki padha umumane lho Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul. Kok ngerepoti. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Dangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul koyo kepala ulat ngono ta. Iya, Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. dilebokne nek ra dintul-ntul apa ya kena ya. Kok barang sapa iki? Ari Iwan. Cerutak cocok. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono ya ora apa-apa. Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas ya nek. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Direm sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to we asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Nantang kowe. Ayo men Mbak sampean. Selingkuh gelem ora? Ayo, kuanen. Zaman saya ini butuh kendel, ora kendel diselip karo kancane. Istirahat itu bahasa sininya itu mentil. Nah, itu istirahat. Mentil. Mantel. Ya, itu istirahat. Kulo capek badai mentil. Oke. Itu yang bahasa paling halus di sini. Paling halus di sini. Oh, alhamdulillah. Tadi Saya datang jam berapa? Saya datang jam 5 Pak Dalang. Terus saya mentil di hotel. Agak lama juga mentilnya. Enak sekali. Enak ya? Iya. sip. Tapi saya pengen mentil aja sekarang, saya capek. Pak Dalang tidak ingin mentil. Bang ya pengen, saya pengen. Pengen. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Yo aku tuku kacangmu oleh pora. Kacang opo sing arep kok tuku? Yo kacangmu kuwi kok kacang opo? Sampeyan kok yukat ki bakul ituil sayang ituil. Beh, tenan apa ora kuwi yo? Arepe tuku ndang demo Lah terus regane piro iku? 50.000 sak celupan sayang. Wah, masuk. Saya tak boleh utangan tonggo sik aku yo. Enteni sik yo. Hei.
Wow, you are so beautiful. Thank you. Hey, what's your name? Nafis. Nafisa. Okay. Hey, where you come from? Indonesia. Oh, good. Indonesia. Okay. Hey, you know Kelon? Yes, Kelon. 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 Kakekne kelon kok ora arti lho. Oh, wis ayu nak. Halo. Mau telepon lo sampean ki? Dengaran wae kaget aku telepon. Biasane mesra no. Enak opo? Bojoku di omah lho, Mas. Tenane. Iya, kita wong tas masuk ning kamar mandi. Atus. Biasane ya ini ra omah no, tumben men. Nyapa? Kangen. Masa Allah piye to wong iki? Ya piye ra kena diempet. Aduh aku juga. Aku malah kangen banget loh Mas harus sampean Mas. Lah lek wong loro padha kangene, ayo to kita golek nggon ben mari kangen. Iya Mas, ili piyu pokoke. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang cangar. Lho. Gak bosok to cangkeme wi. Apa yo ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah makanya jenenge nggone nek udut. Kowe abang-abang cangar. Nek bapak kenyang kan senenge nek udut sing ngrokoke jingasu kae. Ji Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Iki rokok Ji Samsu jengasu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Alah lali aku. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Lho iya Ji Ya kuwi Samsu. jenenge Ji Samsu ra jingasu sayangku. Lah ya wis poro kowe di Samsung. Kan kuwi. Lah nek bar mbaduk etan. Ya nguntal lah nguntal. Anu nyekek. Ora mbadok tapi nguntal. Nek bar mbaduk kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Angkat bapak, Pak, lho nang arep. Manut kula nggih. Sangarmu. Nah. Apa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayu ning budek. Kok budak? Lah iki mah aku genah omong kok, sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok mbok saradan iki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku iki kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ayo sih kok. Ngandel. Kok ngono kok kan ora muni budak. Kowe iki sudah rungon, ngandani ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Kinanti tak pilih. Kinanti tak pilih. Aku tak menyanyi aja nyocot ae. Sing ngomong lak kon si Bos. Aku mau soalnya wis diwarah mbak Cak Effendi. Ya apa? Cak robot niki di syuting pun KCC. Apa KCC rek? Kakek cocot. Sing ngarai lak KM. Apa KM? Kamu. Ya KRM. Apa KRM? Karepmu. Ya BH. Apa BA? Bah. Ya KRM. Apa KRM? Karepmu. Ya CC. Apa CC? Cocot. Ya KRM. Apa KRM? Karemu. Ket nang KRM ae. Tak menyanyi aku. Ndekno nek bojo marungoke karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh melu seno kena. Asu. Iki rumangsaku rombongan ning kaya mungsuh e. Lah sing ngejeki dolan bojomu. Sing dolan ro bojomu iku rame ngaku ya. Wah, gecek cempala cengelmu. Lah kula maca cete. Cet apa? Jenengan cet bojo kula. Piye meneh piye? Lus ayo lus ngomong. Wah, ya meng ayo ki nek kono bojomu ra gelem ra ya. Ngisore jek ana kok. Heh? Ayo lus roke-roke. Napa niki roke-roke? Ngukur rok nukokke kowe.
Masa kan tak kali. Waru-waru doyong mangklung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merati. Sanda japit dudu bakia. Panggonane nylempet rasane enak. Langit kuwi dhuwur. Samudra kuwi jeru. Jadi jangan mencintai seseorang setinggi langit jika tidak mau terluka sedalam samudra. Kandiani kok ngeyel. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Sing penting doyan rasa omong bae. Hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR, bojomu kuwi kerja, mbok ning luar kota, mbok ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungane? ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soalnya nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek neh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir temen-temen. Ngono. Oke, Mbak. Sampean rondone selamat toh? Yo, sampean kok ngerti ya mas? Yo ngerti lah, aku lo kenal karo Slamet. Padahal kuwi rahasia lho we. Rahasia lak kanggo wong-wong toh. Kanggo aku ya ora. Sampean kok iso ngerti nek aku ndek biyen tau rabi Mas Slamet. Lah wonge lho cerita nang aku, makane aku ngerti. 2 tahun mas aku dirabi karo Mas Slamet kae rumahmu. Lah kok kilatmen toh? Kok morong tahun nih? Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho. Mbok rasa dieling-eling. Sing ditopo cahe saiki. Lah nyapa toh kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu toh. Jan, gak nguati wong tenan. Aku iki. Nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kuwalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora sa Waru-waru doyong mangklung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merati. Sanda japit dudu bakia. Panggonane nylempet rasane enak. Saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ah, iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku kono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngopo? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki engko suwe-suwe dadi seneng. Ha iki tak takon karo kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya weh. Melbu anget metu pliket. Lah apa kuwi? Ayo apa? Kaya wis pernah krungu. Lah apa? Mbuh apa? Kang, Ana apa yo? Undang-undang kayak ngarep ngopi iki lho. Ngopo ya wong lanang iki kok nilai wong wedok iki saka sikile? Ya ora apa-apa to yo, mosok trimo ndeleng sikile wae ora oleh. Emangnya nopo nak sikile wong wedok iki kok iso nilai saka sikile? Aku meh tekon jawab apa? Boji ta, boji coba
Lho kan swarga itu kan di telapak kaki ibu. Dan nek kakine welek kan yo ora pantes ibune HP. Atur meneh dipastikan kuwi iki napak lemah apa ora. Nah ora napak lemah kan berarti kan kuwi ora menungso. Entel anak. Ngono lho, ndel bolong. Dong ora kowe. Ngono ya tekok. Asline gawe wong lanang ra sida nesu iki gampang. Wong lanang nesu kok direwangi nesu, ya ora mari-mari no. Lek wong lanang wis nesu ngono jajal, susoni, tumpaki. Ora sakake ngomong. Pasti mari ra sida nesu. Ya apa ora, Mas? Ayo ngomong ora ngono. Pokoknya sesuk wis ora usah melu senam, ora usah klayapan-klayapan karo cah kae. Aku ora seneng. Wong wedok iki mbok betah ning omah sing jenak ngono. Umban yo akeh, bisa-isan yo akeh, men klayapan wae. Janjane ngeto omah-omah apa ora? Ngono ku dirungokke, kupinge dirungokke. Aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan le lemu sing rada kuru sithik. Nah, perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kayak gondolan kayak perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Nah, perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wera aku. Kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae mengapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng do bos kabeh. Do, ngadeg kok do. Ngadeg kok tak buat. Iso ngadeg ora kowe do? Nah, karo kae ditolak kok. Si gandrung ming waton nembang wae. Elah aleman. Apa ta? Kata-katane iki jane aku ora iso sih. Lah piye? Ora sak nganggo sih. Lah nganggo apa? Ora, jane aku ora iso. Soale yo kepenak, jane aku ora iso sih. Mergane aku pancen ora iso gandung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe yo. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apa nih? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo, tembang mar apa? Nek mengaku sing wis apal aku gal. Waduh lah, aku ora iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi kok. Nah, karo kae ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kae, omane dadi. Oh, nek karo kae berarti gelem. Ajak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono nah. Bener kowe. Yo, saiki yo. Burung kena kan. Meneh. Ke. Si. Oh, coba sini. Ayo jajal aku gandrungan coba. Mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renan ning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Elah aleman. Apa ta? Kata limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Iya, pokoknya ya bendang de keturunan kaya Mas Gilang ka mau 6 ya toh. Kendang de keturunan. Oh, Mas Gilang ki putrane 6. 6 jarine. Lah berarti anak ya padha anakmu no. Anakku padha. Anakmu ya 6. 6. Jenenge sapa? PI.
Anak 6 ki mbok jenenge piye? Padha ya reng kok ndak pake ndak ya wong jenenge pake beda-beda engko ya. Lah anak 6 ki mboke anu bapake pira? 9. Anak 6 bapake 9. Anak 6 mbok jenengke PI. Umpama nyeluk nomor 1 GPI. GPI. Iya, anak nomor loro? Ya ro PI to, Leng. Yen ngakon adus anak nomor 3. Lu PI gek ndang adus. Oh nek 3 lu PI. 4 kon sinau. Ayo le 4 PI gek sinau. Nomor 5? Ya mau PI to, Reng goblok ora. Oh, GPI, ro PI, lu PI, 4 PI, mau PI. Lah sing anak nomor 6. Nomor 6 kae jenenge Waloyo Supi. Kentir itu apa? Oh siku. Meneng awake ya. Kentir itu artinya pinter. Panjenengan selain cantik juga kentir alias pinter. Oh, matur nuwun sangat Pak Dalang. Saya kentir. Yes. Alhamdulillah. Anu Pak Dalang, Piye pripun? saya mau bilang bahwa jenengan kalau dalang juga kentir. Sik. Kentir itu pinter hanya untuk wanita. Ngono biar kowe. Kalau untuk cowok, kalau untuk pria pinter itu bukan kentir. Apa? Tapi wasis. Oh, wasis. Wasis. Oke. Ini iya. sinden-sinden kentir semua ya. Yes, karo karepmu. Sing tekon aku. Tuku dompet nden dinggo ada apa? Tuku dompet kanggo wadah gelang. Gelang gedhe nden gelange sapa? Gelang gede. Gelange nyonyai Mas Aris. Bu Aris. Bu Aris. Sangger gedhe ngene Bu Aris lho ya. Iya. Ora Bu Aris tak kekrek gendi. Alah wong kok ya padha gedene manuk ya gedhe kok ya. Ya, tuku kerdus nden dinggo wadah apa? Tuku kerdus kanggo wadah TV. TV gedhe nden TV-ne sapa? TV gede. TV-ne Mbak Aris. Ya. Aku pinter ta ya mung. Tuku gelas nden nggo wadah apa? Tuku gelas kanggo wadah susu. Mutiara kowe, mutiara. Susu. Witing tresno menika jalanan saking kulino lho, Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe apa? Jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to. Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo aku, gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggapmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah iki nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya mung sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to, Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho? Nek mung ora tresno iku suwe-suwe iso dadi tresno. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Tangi kula ya pun tresno kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Aku didusi, Mbak. Wah, sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten.
Kae mbokmu gedhe kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Ngono, ngono. Mbak. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ngene. Lak utang tundung melarat. Lah, apik nggonku ki lho. Nggonmu apa? Iki jenenge tundung ngenekan. Tundung apa? Tapuki lho kowe. Alang kok tak SMS iki kena nggon nerawang barang sing ra ketok lho, Rek. Nggon nerawang barang sing ra ketok umpamane kaya aku. Tak templekke. Ake tokno kadigdayanmu. Plek. Walah, mbok dicukur ora reng tok yo. Akekrek lho suwe-suwe engko. Ya ora dikekrek. Lah saiki nek aku aku iso nerawang kowe. Anu kowe iso nerawang aku. Saiki kowe dhewe trawangen. Walah nek iki ngono ora salah terawang tak templekke ngono iki. Lho, Reng. Piye? Mesem. Mencep. Aku mbayangke iso mesem iki. Alah, wis tongko, alah engko ning pondokan gampang-gampang bojomu matane diplester sik ya. Engko gambarno wae aku. Ya wis santai wae. Apa rondo 15 tahun Ya ben to. Ning ya hebat lho, atase iki wis sepuh, usia sudah hampir 50 tahun. Iya. Ning iki jek awet nom, jamune apa? Jamune ya cah nom-nom ngono kuwi. Padake. Lah terus nek sing tuwa-tuwa? Sing tuwa-tuwa nggo tambah pegel. Sorry lho, Pak. Pak, pegel napa encok monggo Pak, tombone enten Pak niki lho Pak. Aja ngono. Mboten ngersake. Nggih Pak, ngono iki apek kok Pak, kula dhewe nggih emoh kok apek. Wis tak kek odorono. Deodoran odorono. Odoran. Langgame apa, Mbak? Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Piye wong padake aku rondo 15 tahun yo wis kabeh deh, Pak. Rondo kok nganggo KB ki arep nggo apa? Jagane nenek sing ingin. Ngerti, Pak. Gusti Allah. Kowe ngerti ora? Piye? Anakku 6. Anakmu 6. Pak Songo. Pak Sok, Gusti Allah, Pak. Ya muga-muga diakono pangeranmu ya, Den. Ora lha terus nek anak 6 ki terus mbok jenengke sapa? Lah saking Pak iki beda kabeh to wong ki anak 6 barep kabeh. Tak jenengke padha engko ndak dikira pilih sih. Umpama kowe nyeluk anakmu sing barep, ya tak jenengke Pii. Nek nomor 1 ya Jipii. Nek nyeluk nomor 2 Ropii. Nek sing nomor 3 Lupii. nyeluk sing nomor 4 Papii. nyeluk sing nomor 5 Mopii. nomor 6 Lek gak munggah terus piye? Gak munggah, ya pancet kok kuno. Lah awakmu Aku seneng. maksudnya? Kan jere sampean. Seta, seneng gak munggah? Iya. Lho kamu seneng gak munggah? Guruku iku sayang ambek aku jarene. Yo aku iku kudu setia. Lho, seta. Lah awakmu ujian piye? Tak kosongi yo jere sampean kejujuran nomor 1. Bener kejujuran nomor 1 Dik, tapi ujian yo izin. Gak tak isi omong kok aku jere gak jujur. Lho wong isi dhewe kan gak nyontoh. Lah iya tak isi dhewe tapi ora tak isi yo. Niatku wis ora tak isi. Lah apa niat gak mau isi ku? Wis tak niati ngono kok, nawa itu gak tak isi. Duh, seta. Iku niat model apa? Apa kowe ndelok-ndelok? Lah kok ramen didelok ora oleh. Kudu ana sak ngono lho, nek ora oleh didelok iki. Tantang rapi kawus kowe engko. Ora wedi. Ndak mur ditantang rabi lho. Lah Bu ayo to. Los. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk genggingan kuwi apa ya, Des ya? Malah diguyu tenanan enggak suka aku. Sabar. Obat manuk Genggingan. Malah mati. Tak jawab aku nggih dhewe, Jo. Lho iki ngerti apa ora malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi sak tekoki kabeh ra enek kok, Des. Mangkane teko awakmu kuwi, Des. Genggingan. Iya, Des.
Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang Des. Cepet-cepet no lawang tok broso-broso mau kenal pot Mas. Cepet ngelawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Oh cerita kok aku ngene iki aku gak roh. Lho gak. Mbak, infone sapa ngerti aku jodoh karo sampean. Cek, tak teko sik nontonnya sama napa? Kok saya takon weton bareng to, Mbak? Aku golek sing Senin Legi karo Senin Paing. Wah, cocok iku. Aku Senin Paing, Mbak. Emang kena apa to? Soalnya gue tumbali jan cowopet ngono sugiye. Aku gawe tumbal. Ora Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng melotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Pak polisi bodel telakmu kowe kok. Loh, santen aku nek mung ditembak wis siap di tempat. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mung dokter kok. Loh, kok iso? Loh, kula dipek dokter wae mah lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Ing atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi ra nyepelekke to kuwi. Lah apa njaruk remuk? Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Oh, ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Nah, 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, perasa kok tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Entar tak remek gedhukno sakit gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon, apa salahe? Iso sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomengi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo gak suka. Nyapa? Kak Sodok nangis wing. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha ndeber tapi sodok bedal. Yo ora disodok malah mancep. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kaya kemaki we nantang wong. Rasa sama itu cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot iku gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot gentan paling pola. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Nek kawin kaya dene numpak mobil lumprengan. Lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, nah, nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpaki yo ora dibayar-bayar. Oh, kowe wong edan kowe kok numpak ditumpak. Mak Nur, aku sering disakiti wong, tapi aku meneng ae. Biarkan karma yang membalas. Kesuwen. Kok kesuwen piye to, Mak? Lah aku kudu piye? Langsung parani jotosi ae. Lah wonge luwih gedhe saka aku, Mak. Aku ora wani. Kok dadi wong nyusahne Gusti Allah ae iki kurma kerme.
Lah jarene pembalasan karma lebih kejam daripada pembalasan menungso. Langsung parane jotosi ning nggon ngono lho, kontan. Oh, berarti ngono ya, Mak ya, ora sanggo suwe ya. Ngono. Kok nyusahne Gusti Allah ae, mandiri sithik iki lho. Zozo, takoni yo malah ngamuk. Dong ora. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Tasah pengen. Anja. Wah, jan medu. Bisa-bisane sembrono lho. Halo Mas. Halo, enak apa, Dik? Mana piye to Mas? Lah aku nyapa? Boxere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Adalah, lak tenan toh. Yuk kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Yuk ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe kok bisane punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sing penting tak saut ngono ya. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan ora no. Mbak, jare sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben rasumu. Nggih nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Aku lu wis mandi, kowe ora teko-teko. Awakmu wis siap to? Ya biasanya cah wedok danjane jam-jaman, makanya aku nyantai. Sido apa ora? Ya sida. Sido dolan apa ora? Entana sik tak adus. Ayo lek mangkat. Engko nek jajan nganggo dhuwitmu ya. Aku ora didit. Kowe ora ngerti. Piye to yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Begane kambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo, begane kambil gading, bejane sapa sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengen ngetok, lencir kuning merakati sapa wonge sing ra pengen melok. Betul Dik Cil, masuk Pak Do. Madu goreng gak sama tegak Raden Janaka. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku ndek botol siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi perjurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna, mingkira perjurit madu kok rasa sae ke. Tak sasae.
Mosok prajurit Madukara kuwi kudu dirayu. Alah, lak tenan to. Ya kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Ya ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak belas. Sing kok gawe lo kok bisa nih punya suamiku loh. Lah dek ini kesusu lho, sepenting tak saut ngono ya. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no prayo perang iki. Kamu kok bisa tuh pipis iso mbok cepot sakan boxer-boxeri? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh to. Jadi lek mau pipis modelnya piye to Mas? Ya ora mesti, kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mute. Wong lanang nak pipis ngono ta? Ya ora wi aku tok. Lah nek awakmu pipis ini model piye? Alah kok malah bahas model pipis sih. Lah iso bahasa Inggris ta? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso we. Ayam itu anaknya pitik mana? Pitik ngendok. Wah, wis. Wah, jan pewekok kowe. Pitik ngendok ya. Pitik ngendok. Aku manae lho nyapu aku malah goblok. Yo, pitik ngendok e. Pitik kuwi endoke akeh. Mudar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa Horen pitike? Jawa apa Horen? Sing akeh Jawa apa Horen? Ya sing ternak Horen lho Mas. Akeh Horen ya? Iya lho. Pitik Horen endoke akeh. Mudar kowe. Ayam Horen telurnya sing putih apa sing ireng lho arekan. Pitike sing apa? Ijik ae ta. Bapak iki ngenakno kon, pupuk bapak si Odip. Ya apa rek? Mau Pak ngurungno mari Pak. Aduh kon iki niru sapa bebekmu gak ngono kon iki. Dadak warek kok tuturane tambah suwe. Angel tuturamu iki. Wah aku sih seneng sekolah kok. Lho, sekolah tetep sekolah. Ya wis gak oleh. Lho, gak oleh apane? Bojo yo gak oleh sekolah. Ya diatur lah iso sih nak kuliah. Ngono lho. Ngerti ya? Dadi mari kawinan kuliah. Sapa ngerti besok kon iso dadi pilot. Lho. Iya ta? Oh, arek kok tuturane angel temen kon niku. Angel. Alah, wajah filteran lho. Ngelok-ngelokne aku wajah filteran iku. Tanah iya lho. Wajah tanpa filter yo. Masih umur 25. Iya, 25 diwalik tapi. Iki yo lek sampean iki bener serius dadi bojoku. Lah sapa sing pengen dadi bojomu iki lho? Iki tes pertama iku sebenarnya sampean iki gagahe transfer C. Ora diomong gagah lho, aku ora patheken. Durung ketemu aku tapi transfer C ning rekeningku 1 juta. Lah wong golek dhuwit direwangi adus keringet tok, trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem. Pak direwangi adus keringet tok, trimo diwahne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem. Paken wis. Terus yang ketiga, harus mengadakan pesta pernikahan 7 hari 7 malam, mengundang selebriti Indonesia maupun luar negeri. Biyo, lah kok ramen. Nggo dhuwit gambar ungkal iki piye? Lek wis cocok kowe baru kowe DM aku. Aja kowe ngedabrus, yo pelit-pelit kowe. Aja yo sampai daftar aku ra seneng wong pelit. Direwangi bendino nyambut gawe adus keringet kok. Trimo diwehne loko-loko. Prai. Anjay. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik.
11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Wek dikeloni ping pindho dikek duit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikei bayar ping pindho 300. Nggih. Halo. Sing kelon pisanan apa kelon kepindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikei pira? Mbuh lali ya. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali. Wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya ki wingi. Kei pira? Dikei pira aku tekok, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikei pira? 150. Halo. Kowe. Kowe Des. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wes ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 ki kekno bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukokne rongsak. Kini awakmu lah aku moh ngambung. No. Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca. 6 PI. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing ditumi mung dulur-dulure. Aja gawe kesru. Statusmu apa? Dudo. Ada lowongan nggak? Ora enek, lowongannya wis ditutup. Anja. Ini parah. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Moco alhamdulillah. Ireng lagi berang menit loh Mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Marga niku marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Liceng kuwi kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku utang padha karo Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo kira ngetok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur tekok. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Roh gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja piye kerae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Lek? Piye anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. Oke. Anu ra maaf. Ibu-ibu. Iya, ibu akeh nek mik ning Growandul ngono. Angel to mengerucah iki aku. Lah kurang sip Pak. Pada malam hari ini sing ngarani awan ya sapa nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas e. Saya di sini sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning ledok bener saya di sini piye to bocah iki. Terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah ro ngekeki no. Kenapa rambutane ora praktis ae. Ya carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contohnya lho.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sih ini mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. kenal nih. Aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning ngono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik reyen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Size L. apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho, minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek wandes. Pokoknya Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa to? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nek tem PLN wis. Ha iso. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisannya lak teruk to. Wow, lah wong ki ra genah. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kenek. Anja. Apa iki sing arane janda pirang? Masalah iki lek tak pirang ki regane rada medun lho. Lah mosok guru-guru rambut iso banting harga. Dek bantu kau. Tak ireng to. Beh ora nek rego blas. Lah wong-wonge piye to leh nyawang? Wong alami mosok ora nek rego. Dek saiki kan mayoritas janda pirang. Yo cuma manut kancane duwe pedoman dhewe. Dene iki mosok pirangnya regane dhawur. Mundak. Awakmu jane manis nek rambutnya ireng. Engko coba aku ki arep tak ireng kok dilek anu dikira perawan. Lah mosok perawan ora didelok kok rambute. Mangsa aku glokok jaran. Pirang ya ben. Ini parah. Sampeyan ki yo ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan. Sidane dikepruki bojoku. Lah iya karo ndene adol ngono ki apa ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku iki guyon Pak Ton. Iya. Pak Ton, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye?
Kok ya apal nek aku urung ngopi. Ya wis gak apa-apa gak enak kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percet iki kudu senyum saidik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep 2 tahun apa 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Pijet urut. Alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kayak keren. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng diurutke. Saka RT 1. 1 to RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. jaremu piye? Guyonmu lo marai nyaman. Guyonku nggarai nyaman. Witing tresno jalanan kulino nih kalau malih sayang. Aku juga sayang. Tenane. Sayang, aku bojone uwong. Trai dulu, kok jalan. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Mbak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Sampean kok pinter basa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo make ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, pak mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Gowo kopi sesuk. Pomo ning mahku tak susoni, Pak. Lho. Iso pomo ning mahku tak susoni piye to? Maksudku kan yo bakal kopi. Tingkah nih pancen ketok jahat ta iki ya. Piye? Assalamualaikum, Gus Idam. Waalaikumsalam. Modele kok ndondok kos-kosan ae. Kayak delivery order ya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Bu sapa ora ngerti? Bu sinten jenengan? Bu Abel Pinkan. Bu Abel Pinkan. Aba Pinkan. Oke. Rumahnya mana, Bu? Rumahnya bawah Gunung Budek. Bakul kopi. Gunung Budek mana ya? Gunung Budek iki? Tanggung campur darat. Aduh kok gini. Pirang menit, Bu? Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan K. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak gue nek turu Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kan tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Aku meteng, Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane toh? Yo tenan, Mas, mosok aku acting. Lah apa wis mbok tes kehamilan kok iso meteng? Wes tak tes
kehamilan garisnya 5 gak terima meteng muteng aku. Alah paling kok ya meteng karo Wito kuwi. Kok sok karo Wito to Mas? Mas yo karo sampean Mas, sampean tok sing maculi sawahku. Tapi ya wong aku ora rumoso ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok aku wis kadung ngisi ki utangku kok ngisi yo dintoke meh kok bingung. Bangsaku contohnya mbok kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? Lah awakmu lara di ngenene wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenene belum. Lah iya apa ora? Kopone wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya enek. Ngene iki apa? Saiki padha-padha wae. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok nang ndi? Cepete lawang ya. Kowe nek menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah dutek aku kroto. Ora mbak aku ning omah iki kroto. Cukup. Dek, Halo Mas, aku arep ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to Mas. Tapi aku nggak gandeng, Dek. Lah kan sing seneng kowe aku ora. Kue wis pirang tahun kue ngerondo tur. Mbok aja nyelok tur ngapa lo Met? Nyelok Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk Ririn? Yo kan neng Rin-rine lo, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk Rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah Met, ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubengi semut. Mbak, jajal nek iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Wong bendino mbok pakani singkatan ae warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dihubung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning arep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem no. Anja. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora wi? Penasaran Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Lho kok jaren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Ayu tapi ra dibojo, beyuh leh melase. Yo. Wong truk kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo truk. Penting sehat. Ngono lho. Sehat enak apa-apa dhewe ora yen nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tombas. Kowe tak ceritani sak menika, kalau ting kluwe cek murah-murah gitu. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojone tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki disilih. Sedelono pira entuk tak cakok yo rumah saka greget jaran. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora dibojo. Yo lek ayune ora lho.
iki nggih filter. Jadi lara filteran yo blegadus aku. Makanya aku ki filteran barang blegadus ora nek ayo. Enggak sak menika. Ning lara di bojo iya. Lah yo gek ndang golek bojo ngono lho. Bojo banter-banter cocok rumah sakit. Lah aku mau piye mbok pek? Lah yo mbuh wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora. Aku ki bare ndek tuku sempak ki. Bare ndek ya. Iya. Kak dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye no? Paling nggonmu landhep paling. Ngono iki tips beno awet celana dalam iki piye ngono lho. Mudeng ora pertanyaanku ki elek-elek ya. Oke wis elek gak mudeng iso tak mod dasem lho engko. Kowe tuku sempak seng. Jan warat wi, kowe arep polah kaya apa gak bakalan jebol. Anja. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wis ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 ki kekno bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukok ning rongsak. Kene ra awakmu lah aku moh ngambung. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur nang kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo oh, iya. Upamane tenggene kula jendela, meja, mejo, sega, sego, kontal, mencolak. Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusukmu tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya.